rasa madu satawana kang kekuncung liring ngira-mirah manis merak ati malatkung miring tuwuh jayeng Ndara Gunawan Wibisana kadingaren dina niki kok panjenengan muwun kula lagi weruh niki lho Gunawan Wibisana kok nangis sampeyan niku wong pinter wong wicaksana enten apa Gus aduh Kyai apa wonge Kyai sing ora keloro-loro rasane atiku ora kaya dina iki Kyai Semar aku kadhawan kelawan sinuwun Prabu Rama Wijaya aku tinetepake jumeneng dadi senopati mongko mungsuhku kudu karo Kakang Kumbakarna kuwi Kang Masku nunggasak pambudi wong alengka sing gathuk rasane iki mung aku karo Kakang Kumbakarna mongko dina iki wanti-wanti dawuh pangendikane sinuwun Sri Rama kudu aku sing jumeneng dadi senopati aku kudu kepiye Kyai ngaten nggih Gus. Pancen kala mangsane menungsa niku sok kepregok lelakon loro sing padha abote. Antarane katresnan napa kewajiban niki ngebot-boti wong urip. Yen sampean ngeboti katresnan tresna sampean kali Kumbakarna mesti sampean ora sida perang. Jalaran iku keng raka niku sedulur sampeyan. Sampeyan ora sida perang, ning nggih niku cacat urip sampeyan. Ing atase menawi niku pun ngabdi kalih Sri Rama pun ditampa pun ketrima. Sampeyan diperintah karo ratu kok nyulayani. Niku cacate ten mriku. Ning nek panjenengan niku ngeboti bab perkara kewajiban sampeyan kudu bisa natas talining katresnan. Sampeyan kudu tegel wantala nandingi kridane si Kumbakarna. Sah metung kuwi sedulur. Sebab sampeyan netepi darmaning satriya. Minangka dutaning adil. Ajeng pripun? Pun mang pilih. Pilihane nggih mung niku wau. Ajeng pripun? Ora. Lelakon sampeyan nggih mung loro niki wau. Mang pilih. Katresnan apa kewajiban? Mareka den prayitna menurut eka bali. Bareng tak pikir-pikir kaya bener pangandikamu. Aku abot kewajiban. Saestu, iya. Bener, Kyai. Lahir batin, aku abot kewajiban. Nah, nek pancen sampeyan abot kewajiban, mang tindake. Mang tindake, pun mang maju. Nek sampeyan ikhlas rila lahir batin, mengkira enten pituduh. Ra enten pituduh enten mergane. Pun to mang percaya kalih kula, iya, Kyai. Bujleng pulis lanat Amuk Suramarata Jaya Marata ayo Rama Wijaya sak para wadya pamu maju ayo krubuten Kumbakarna ora-orane yen aku bakal mundur sejangkah sapa sing wani ngadepi Kumbakarna lakon sirna dening aku ayo Mara diage lho. Wibisana kae. Belum.
Lah kok malah nyanyi Gunawan. Wibisana. Wibisana Gunawan. Gunawan, lelakon kok kaya mengkene iki kepriye Wibisana? Adikku adikku. Kepiye lelakonmu karo lelakonku kok dadi kaya mengkene kowe dhewe sing methukake aku. Iki kek lelakon kepriye Wibisana? Jiwa sesembahan kula Kang Mas awrat raos sing manah kula anggen kula badhe ngaturaken pangunek-uneking manah kula dumateng paduka Kakang Mas. Hamba bilih meneh dipun raosaken Kang Mas anjogipun manungsa menika nggih namung sak dermyang nglampahi. Kowe kuwi kebangawan. Kowe kuwi arep suwita karo Sri Rama biyen. Aku arep melu kowe ora entuk. Banjur aku mutung, aku tapa turu ning sukuning Gunung Goh Karno. Pancen jroning atiku. Aku ora pati-pati nglilir yen to dewane adil lan bebener durung medhun ning Alengka ngadili wong kang angkara murka. Lah kok tibake jebul aku digugah karo Ndrajit ngadhep ana ngersane Kakang Prabu Dasamuka dadi ning lelakonmu kaya mengkene Gunawan. Kang Mas Kumbakarna piye Yayi? Inggih, ing angkah kula rikala semanten nanipun Kang Mas badhe nyarirani kempakayan Sri Rama menika kula mboten rila jalaran. Panjenenganipun Kang Mas sampun ngantos rebah-rebah pisang, sampun ngantos rubuh-rubuh gedang, ubyang-ubyung melu-melu tawon kambu. Panjenenganipun Kang Mas kula aturi nggadahi adeg-adeg jati diri piyambak. Lah iya. Gunawan, yen kaya mengkene iki jenenge Gunawan kowe tega tegel karo wong Alengka. Nyumanggaaken anggen paduka mastani Kang Mas. Namung ideping manah kula boten kepengin caket kaliyan tiyang ingkang angkara murka nadyan to menika kadang kula sepuh Kakang Dasamuka. Kula kepengin caket kelawan dutaning adil Sri Rama Wijaya. Ingkang tetela Sri Rama Wijaya menika ingkang ngemban dawuhing Gusti angicari sukertaning jagat. Menawi kula dipun westani lepat inggih nyumanggaaken. Wibisana ya wis Yayi. Dina iki pun Kakang nrimo kudu pun Kakang nglilakake jiwa ragaku ning Seksenana ya Gunawan. Aku gelem mati ning paperangan ning patiku iki pati ning satriya. Aku ora pojo-pojo mbelani kamurkane Kakang Dasamuka. Sing tak belani ya kuwi bumi utah arahku negara Ngalengka. Wis Gunawan, tak relake jiwa ragaku. Aku gelem mati. Nek aku nganti tanding karo kowe wirang bebarang mendah kaya ngapa surake wong Alengka. Keparengipun Kang Mas Gunawan, aku gelem mati. Ning patiku kudu diuntapake karo wong suci. Aku moh perang karo bangsaning Kethek. Bangsaning Wanara aku gemak merosot derajatku. Aku kepengin mati nanging patiku diuntapake karo wong suci. Kowe mesti ngerti apa sing tak karepake.
kakang kula. Sewu kalepatan kula diagung pangaksama paduka Raden Lesmana Midado. Iya kepiye Yayi Gunawan? Inggih. Persajan kemawon. Mestinipun paduka Raden nggih saged ngraosaken kados menapa awrating manah kula menawi ta kula kedah nandhingi kridhanipun Kakang Kumbakarna namung kemawon Raden. Kula sampun nampi sasmitanipun Kakang Kumbakarna. Kakang Kumbakarna ngrilakaken sugengipun. Kakang Kumbakarna kepengin gugur wonten madyaning palagan gugur pengawak kusuma bangsa. Nanging serananipun Kakang Kumbakarna kedah dipun untapaken satriya suci. Pamanggih kula Raden. Mboten wonten malih satriya suci kejawi namung paduka Raden Lesmana Midado. Kula nyumanggaaken suwarganipun Kakang Kumbakarna inggih Raden. Yo yen to pancen mengkono. Yen to siadi wis ikhlas lair trusing batin. Aku saguh nguntapake banine Kumbakarna marang swarga loka. Kacarita satriya Giri Kestuba Raden Lesmana Midado ya Raden Murdaka ya Raden Sudarsana asta pusaka pangruwat wujuding jemparing gangsa ingkang awasta panca wisaya panca lima wisaya pangruwat pramila cahyaning jemparing wonten gangsa. Cahya ireng abang kuning putih ingkang sajuga cahyane manca warna ingkang sekawan. Cahya ireng abang kuning putih kinarya ngruwat marang kanepsane Sang Kumbakarna. Ingkang sajuga ingkang cahyane manca warna kinarya ngruwat marang sukmane Sang Kumbakarna. Sekawan ingkang lumpas sesarengan tumancep jajanira Sang Kumbakarna.
jemparing sekawan ingkang cahyane ireng abang kuning putih samono kinarya ngurwat marang kanepsane Sang Kumbakarna luamah amarah supiyah lan mutmainah riwutnya lumepas punang jemparing sekawan ing mangke Sang Kumbakarna wis bisa pasrah apa to sababe Sang Kumbakarna bisa pasrah karana wis datan darbe nafsune wis ilang manungsa isih kedunungan nafsu sengara bakal bisa pasrah marang pakuwasaning Gusti teka kaya ta mangkono ucape Sang Kumbakarna radalah Raden banget panarimaku Raden pancen ping tajab rina pantaraning wengi muga kowe bisa ngruwat sukertaning uripku ning alam pepadang iki bareng aku wis mbok ruwat kanthi pusakamu katon padang trawangan rasaning atiku kaya aku wis bisa luar saka bebandaning ngercapada sing kahanane sarwa lelamisan iki wis Raden aja nganti kesuwen hingga pungkasana uripku iki pun angguguk nenggih Sang Gunawan Wibisana dupimuat gilang-gilang ayane jerbabah Sang Kumbakarna rebah kaya gunung jugruk ciptane galih Gunawan Wibisana datan wantala amulat marang konarpan ora ingkang raka ing cipta nedya rinukti ica saking Pandulu Ladala banget panarimaku Gunawan siadi bisa nguntapake pun kakang bali marang loka baka nanging yayi drenging atiku urung lega rasane atiku yen to aku iki ora bebarengan karo kowe Gunawan nasana ing alam mantara aku isih ngenteni karo kowe Gunawan kapan bisa ketemu meneh ya Di Kaya yasini pijojo bang mawing ngarandir utanani rombran nang pindo kentang ora wari bang wah ketiwasan sinuwun piye kok ketiwasan piye wah
ngaturaken kauningan ingkang nglahi Raden Kumbakarna maguting ayuda jumeneng dados senopati namung kauningan ingkang nglahi Raden Kumbakarna gugur wonten madyaning palagan Adi Kumati. Pokok wonten dawuh punjering lelakon iki mung mapan eneng Sinta. Nggih, lajeng mula dina iki Gok entena Resila. Aku bakal kepengin ketemu karo Sinta. Sinta karep ben ngerti sejatine Dasamuka ki piye. Yatri sangkap ringangkul kinempit kempit Sinta aja kaget aku sing teka Sinta ora wono ora murunga kowe tekana jroning taman saka iki mengarep perwasa karo aku kaya padatan Timbang kaya mengkene lelakonku becik aku paten ana wae Dasamuka. Sinta. Ngene wong ayu. Tekaku ana jroning taman Soko iki beda karo padatan. Aja mbok anggap yen to aku bakal ngemis-ngemis katresnan karo kowe Sinta. Dina iki aku bakal bloko aku. Bakal persaja karo kowe Sinta. Yen to pancen aku iki wong angkara murka. Yen to pancen Dasamuka iki dianggep aku iki wong cluntangan, aku wong angkara murka. Kowe mesti wis kelakon, kowe tak jamah. Sepira banggamu kowe iki wong wadon. Yen aku nekat mesti kelakon. Ning dudu kuwi sing tak karepake Sinta. Dasamuka ki menungso waras. Isih genep pancandriyaku. Aku ora bakal colo mentah karo kowe. Tak blakani Sinta. Kowe tak blakani apa sebabe kowe ning kene kowe isih suci. Ora tak kepok, ora tak senggol. Ora tak ruda peksa. Rungokno. Sabab Sinta kowe kuwi anakku. Sinta ki anak Dasamuka, rungokno kowe. Perkara nang sing ora percaya yen kowe iku dudu anakku, sak karepe. Nanging tumrape Dasamuka Sinta kuwi anakku. Ye, Sinta. Apa sebabe kowe manten anyar karo Rama Wijaya kowe kok tak colong? Kowe tak sinyitake. Jalaran aku duweni paugeran.
Aku ora trima, aku ora lila yen kowe iki dadi bojone Rama Wijaya. Kedarang-darang uripmu, blusukan turut ngalas. Rama ki ratu pinter. Ning ketok gobloke Rama Wijaya. Rama ki jare titising Wisnu. Endi Wisnune? Nggawa anake wong. Ora bisa muktekke digawa glayaran mrana-mrana. Iki sing tak karepake. Karepku mono kowe kuwi neng kuwi kawan wong kang hambek suci. Wong kang hambek dharma. Bener-bener bisa ngayomi marang putri. Bisa ngregani karo wong wadon. Nanging piye dadine? Kedarang-darang uripmu. Kayaban mrana-mrana. Sabane turut ngalas kaya ngono kok ngaku ratu titising Wisnu. Wisnu kok ngendi? Ora ratu goblok, ratu pekok. Mulane aku tak colong, tak singitake ning kene. Aku duweni pawatan kuwi tak mengku dhewe. Kuwi mung pawatane Dasamuka. Ning jero ning atiku resik. Aku ora bakal tumindak apa-apa. Mula dina iki Sinta, aku ngakoni aku dosa. Sebab apa sebabnya aku ngaku dosa? Aku medhot katresnanmu karo bojomu Rama Wijaya. Kuwi sing tak anggap aku dosa. Ning dosaku mung karo Rama Wijaya. Aku ora dosa karo sapa-sapa. Mula dina iki Sinta, iki pungkasaning ketemu aku karo kowe sahabat Jagong. Dina iki dosaku tak tebus jiwa kasatriyan. Dasamuka gelem mati yen to matiku ya karo bojomu Rama Wijaya. Piye? Kowe aja kegeden rumangsan tupe aku iki mambengi karo kowe. Ora pisan-pisan yen aku bakal weweh katresnan karo kowe. Dasamuka, nanging aku bombong. Ing atase kowe kuwi wong angkara murka kok isih eling dosa. Yen pancen kowe bener-bener eling dosa Dasamuka, aku wae balekno ana ngersaning Pangeran Rama. Yen to wis mengkono kowe tak jalukake pangapura, kowe tetep urip. Yen to kowe ngaku yen to aku iki anakmu, kowe bapakku, kowe tetep urip mukti wibawa ning negara Ngalengka Marenana nggonmu tumindak angkara murka. Coba setitekno panemu iki Dasamuka. Sinta, nek tak rungok-rungokke tembungmu kuwi becik, wipimu mulang apik. Ning yen tak pikir kanthi wening, ucapmu becik iki mung arep ngraupi blethok raiku. Ing atase aku cuma medhot katresnan, nyingitake bojone kliyan. Aku pokon munduk-munduk njaluk pangapura karo Rama Wijaya. Aku ratu apa? Prawiran kono ngendi? Aja ngondeni karo Migato.